Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Katur basu kata sedih topeng ini. Satria Rimba rotak tekan pungkasan. Rotak pamungkas. Thank you.
kroso gelo tambah tresnomu ilang kusro. Opo pancen pancoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenang lalakon sing tak songgo capol tresnomu ngamu iso. Oh.
Yeah.
bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu iki jatuh merah dengan jengen Nabi Muhammad Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati, maka mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi, ketika tidak hormat akan dapat foto besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sojomerto. Oh, yo, yeah, oh, yeah.
antiki saya. Rano sing ganti nang ati iki mung sliramu sing dadi pujane ati wani supan tapas rakerakai iki urepku nang kene susu beruang rasane anyep mantep. Tiwas berjuang ora dianggep. Asik. Wah, lara bos. Mung sliramu sing ngono atiku. Mung sliramu sing isi pikirku. Nanging aku ora bisa duweni among rasa tresno kita si pajero ati aku kangen kowe sing ning kono nanging sliramu tau ngerasa mergo janji sing wis mbok rejani kaya angin wengi nyesek
koyo pabrik son dile lepat nyuwun pangapura. Mekaten wau adalah pasugatan saking kula sak kadang seni Satria Rimba. Wonten kekirangan kalepatanipun nyun agung sih samudra pangarsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.